Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Selamat datang di channel YouTube Keluarga Mas Kebula. Lambiku sampai garing pemirsa. Aku nganggo lipstick orang nganggo lip cream. Mosok rong minggu wae apa suaranya ora mari-mari. Aku seleren es do padahal pemirsa. Aku padahal seleren es. Tenggawe iki leren es aku. Ya Allah. Oh ya, Mbak. Gimana tak cok resik kabeh make aku. Mas Anto wis balik. Yo alhamdulillah untuk info nek kendaraane pas Mas Anto libur kuwi dimanfaatkan bosnya untuk ya pemeliharaan kendaraan guys, di servis total. Jadi ketika kendaraannya belum jadi dibongkari kabeh sama mesin-mesinnya sak casing-casingnya cara monone ngono. Jadi Mas Santo gak bisa kerja nih belum selesai total. Alhamdulillah selesai total balik kerja lagi karena kebutuhan banyak guys. Dan karena tagihan wifi karena aku BPJS mandiri ya guys yo. Piye yo guys yo. Yo kok jogo-jogo kayak Januari akhir kemarin kan Fatih Jojo ya anak lanang sing cilik kena muntaber masuk rumah sakit 3 hari. Misalkan aku nggak punya BPJS ya mungkin kan tetap naik BPJS kan satu kakak atau pemirsa yo nggak mungkin anakku sing cilik tok ngono. Dadi kan aku Mas Santo Mas Alek kakak Alek dadi yo kuwi karena kita sebagai yo meringankan beban ketika kita nggak tahu ya guys ya ujian seseorang itu seperti apa lolo. Akhir Januari ki wabah di desa ini ku full nek muntaber kan langsung rumah sakit bareng sempat seminggu tonggoku kene pemirsa lah pate yo kena udah anak kecil kan daya tahan tubuhnya kan lemah guys lah yo pas keserang yo wes aku yo akhir cobaan nih. Terima kasih dulur kene yo niliki yo ngono kuwi guys yo. Nek sing adoh kuwi gak niliki, memang nilikine pas aku dolan bapakku sing rene mbek ibuku pas rono kuwi masalah pas loro. Dulurku kono ki yo adoh guys yo. Nilikine rumah sakit ki yo perjalanan lewat alas. Nek aku ngono gak pernah guys mempermasalahno. Iki dulure jepol kok ora ana ketok, dulure ceputok. Aku gak pernah seperti itu. Dan aku sangat logika dan memahami kok ngono. Seniliki mesti tetap keluarga kene guys karena yang paling deket. Karena Jepang itu puluhan kilometer 20 kilometer lebih ono sing kadang dua anak cilik yo gak boleh masuk yo kayak ngono kuwi. Oke guys yo kenapa aku pakai BPJS yo karena memang yo untuk diri sendiri yo guys yo gak pernah tak ambil satu nih yo gak pernah yo ben pancet untuk apa yo jaga-jaga karena tiba-tiba kita nggak tahu ya guys ya masuk rumah sakit atau opnam kita kan nggak tahu dan kita nggak mungkin persiapan uang dengan adanya BPJS mandiri itu kan jadi kita punya tabungan untuk ya khusus kita nanti ya ganggu anakku juga. Nah dia sudah balik jadi iki aku kok lambiku puwah itu bermasalah berku pecah-pecah wah ekstrim tenan. Win berita-berita nang Eropa kuwi banyak yang kena gelombang panas sampai lampu lalu lintas kuwi meleleh pemirsa nang luar negeri daerah negara ndi ngono lho daerah. Nah ini aku belangkaman pengen mangan bakso iki jojo tajak. Alah wong loro ae guys, aku bisa duwe sambel pengen goreng sego yang kok gampang. Sepenting aku pengen anget-anget ya mek golek bahan konten ben sesuk iki santai. Ngono untuk saat ini memang masih 2 konten guys soalnya aku yo konten FB yo nggak konten YouTube yo iki yo tak pakai untuk bekerja yo guys yo. Keterbatasanku yo nggak konten untuk aku membuat konten itu tujuanku untuk kerja wis full kerja fokus keluarga jadi yo kuwi iso aku membantu suami yo kuwi ngono pemirsa lagi arep tak WA ora dibales sih bakule. Yo sering bolak-balik tuku tapi tak konten FB jarang tak konten YouTube tak ono pemirsa. Cucu tak dolan nang kono kan seneng dia ndelok kereta dadah ngono. Ya alhamdulillah wis mulai sithik-sithik step by step pemirsa.
Jamongan anak kalau omongnya masih susah itu step by step perlu waktu, dan ini tak anggap sebagai ujianku untuk menjadi orang tua yang sabar. Wes aku gak pernah guys terus menyalahkan diriku sendiri ngene-ngene. Saiki apa ujiannya, apa solusinya yo kuwi. Bah pro dan kontra orang di luar saya sudah tidak peduli, arep ngomong piye wis. Tangguh pelajaran gua awakku bahwa aku buat konten aku juga harus mentalku kuat. Arep mbok endo piye aku sotoh ngonek meneng-meneng dhewe. ini konten bukan untuk menggebu-gebu terus ngotot atau meresul, enggak. Memang omongku seperti ini ya. Jadi kita lanjut lagi ngomong ayo rabar. Beli bakso dulu guys. Oke guys. Kita mau tuh. Mamam. Hah? Tadi emang saya adik dadah. Guys ya. Pemirsa ya tak tutup dulu. Terima kasih nonton kontenku ya iki. Mang kontennya makan-makan terus ndelok bego ya. Pakai joleli rekomend sampai keluarga Mas Gopem ana tenan nek kan news prasengake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lihat bego dhisik. Iki mau dibangun iku pemirsa, irigasinya mau dibangun. Senengane Fatin delok bego, aku gak ani cedak-cedak guys. Mau nek ganggu bapake operator. Mana Pak Lurah bareng. Iya.
Ku namanya apa? Nek wong kene iki ngomongnya bego karena bega-bego ngono. Iya dek, wani ndelok adek. Bego jare. Iku kan dalan irigasi besar pemirsa. Jadi mulane dibangun arep dicor omone diapan iku lah. Dicor ora dicor nek aran dibangun piye ya? Lah sak. Kok dibangun kok ngene iki lho pemirsa. Aku gak wani cedak-cedak iki.